Rahayu ingkang sami pinanggih aruming budaya mahananing guncaraning nusa kelawan bangsa. Nun para pamirsa menuli budaya sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian warga sandi wara pra wahyu manunggal ingkang mijil saking Dukuh Sugihan Desa Mojowetan Kecamatan Banjarjo Kabupaten Blora Mustika ingkang dipun pangarsani Roko Mas Sujil Si Jago Salto Kedoprak Wahyu Manunggal Kairing Sangga Karawitan Wahyu Laras ingkang dipun pangarsani Bapak Rucito Sagota Soho Pangliting Surawati Utawi Kesindo badhe dipun paragani Ibu Rini Riyani Kedoprak Wahyu Manunggal makarya sareng kalian mobil sound system audio Kagan Blora Siono Salting Nun para pandemen sutresna budaya Kedoprak Wahyu Manunggal ing dalu menika badhe ambe percariyos mawi asesir geger ing kraton Mojopahit dumawah perangan Kebo Marutokurdo Kedoprak Wahyu Manunggal ing dalu menika badhe ambe percariyos mawi asesir geger ing Mojopahit dumawah perangan Kebo Marutokurdo pangeprak ingkang dipun ayahi Roko Mas Gundul Wibowo panutup pakliran badhe katindakaken Roko Mas Agus Saputra wontening Toto Busono katindakaken Bunda Tasik Nun para pamirsa menuli budaya keparangan kita badhe ngaturaken rancak ing dedapukan para paragawati ingkang manggul jejeban ing dalu menika leres pisan hanggambaraken wonten ing Kabupaten Pasundan Hadipati Sri Padukaloka badhe kaparagani Bopo Parembut Hadi Saputra Patih Lokapati badhe katindakaken Roko Mas Bambang Wibaks Kadang Linggosari badhe katindakaken Nimas Ayu Lastri Oktaviani wontening jurit badhe karemakaken seniman muda Landak Sagota Gedrek salasipun hanggambaraken wonten ing Kraton Mojopahit Sinuwun Prabu Brawijaya badhe kaparagani Roko Mas Faiz Prayoga Patih Haryowahan badhe katindakaken Roko Mas Karyono Cepuk Senopati Kebo Maruto pinangka deleng-delenging cariyos ing dalu menika badhe kaparagani
Roko Mas Krishna Leles Hadi Prayitno Senopati Lembu Gigi badhe katindakaken Roko Mas Harno Galengan Pangeran Sukawati badhe katindakaken Roko Mas Pipin Saputra Ketrik salang jipun hanggambaraken wonten ing Desa Cemara Tunggal Pak Dipo badhe kaparagani Bapak Saki Wibowo Joko Lodoyo badhe katindakaken Roko Mas Tompel Hadi Saputra wonten ing Endang Menur badhe katindakaken Mas Ayu Dia Ayu Reno Wulan Dari wonten ing Kemben badhe karemeaken Bunda Popi Arista Soho Kapiantu Seniwati Ayu saking keluarga Kedoprak Wahyu Manunggal Ngancik Madyola direpat utawi dagelan Pinangka panglipuring manah panjenengan sang badhe kalipur Dwilawak Cak Teguh Soho Cak Uji Nun para pamirsa menuli bedhul mekaten rancaking dedabukan para paragawati ingkang manggul jeban ing dalu menika panutuping atur monggo kita sami hangyup wonten ing sak ngandhapipun bandera Gula Klapa saha lambang peksi Garuda pinangka lambang negara kita Indonesia jaya jaya hangesti budaya kinarya luhuring nusa kelawan bangsa sekali merdeka Indonesia tetap merdeka sekali joyo wahyu manunggal tetap joyo ing saklami laminyo dhuwur kawula Pabuka
sumusuping rasa jati Kakang Amegeng marang ing napas memento gaiping sasito muhung marang arsaning Jawata Kinari peparing pepadang Anggunilu nyekerat pradoto agung menyang ing pasundan ewadene iki Kang Mas durung entuk pangsiteng Jawata kene kowe jugarake karo pun kakangku Kang Mas Paduka ingkang kadang pun pangapunten bilih panjenengan menika ingkang Gusti Kang Anejakan menika dereng angsal sasmita sampun ingkang kadang jugarake nanging Kang Mas sejatosipun wonten wigatos bab ingkang kula blakake dumateng panjenengan ana wigati Yai wigatine iki mau kapribaden apa ning panggepukane marang negeri boten bab kapribaden menika yen kula wastani kangge negari menika kados ngaten Kang Mas kula badhe bloko kalih panjenengan Kang Mas Paduka dinten sapunika wonten ing pasundan wonten kraton tamu wonten ing Praja Majapahit ingkang aran Patih Arya Wahab menyang ing pasundan katamon Gusti Patih Arya Wahab sing bakal mangayun menyang ing pasundan menika leres Kang Mas apa ora takoni apa mula bukane Kang Mas bab menika kula dereng rembakan napa ingkang panjenengan iki kula boten mangertos yen ngono unggahake yen kados ngaten kula rapake dumateng harapanku wonten kawigatosan mundi dawuh saking ngersa dalem Sang Prabu Brawijaya dhateng ing Majapahit pancen menawi wonten dawuh saking ngersa dalem monggo kula aturi paring pirsa dumateng kula napa wigatosipun cek ben kula ngertos dhateng dawuh saking ngersa dalem Apradawuh kula temeka ning pasundan tenane wis ana 3 rambahan ora maraksuan ana ing Majapahit tenane malah dadi kemerani para bupati-bupati liyane sing tak jaluk monggo sowan bebarengan wonten Majapahit kula kapurih sowan dhateng ing Majapahit sampun dados rasanipun sadaya para andhan dhateng ing Majapahit dene kula mboten tuwak mangertosana Gusti Patih
manggen kula mboten sowan sampun kula sengaja sadèrèngipun. Sampun dipun sengaja Iki napa to sebabipun? Kula mboten sowan jalaran. Kula ngimuti duk rakelo jaman semanten. Ing Pasundan antarane ing Majapahit Pasundan kala wau ditiandhan dhateng ing Majapahit. Namung pakar tining Gajah Mada kang nelokake wong sak Nusantara. Pasundan kalebu dadi telukaning patih Gajah Mada. Ing sak mangke Gajah Mada sampun kajempuhe kangge kula badhe mbalekake kajayan dhateng ing Pasundan. Kula mbalelo. Ingkang kula pikajengaken kula kepengin damel bumi kamargikan dhateng ing Pasundan. Yen tiap taun kula asok glondong pengareng-areng dhateng ing Majapahit luwih apik kula mbangun dhateng negari kula piyambak wonten ing Pasundan. Pasundan karo Majapahit tak umpamake Pasundan kaya timun musuh duren. Ingkang tegese durenipun dhateng pundi, timunipun dhateng pundi? Durene manggon nyang Majapahit. Yen timun manggone nyang Pasundan. Panjenenganipun nino dhateng kulo. Najan toh Pasundan tan sepiro kalih tiyang Majapahit nanging gemblenging tekad jangkaing sikil kang wis ndak nekat aku ora bakal sowaning Majapahit ana pangucap rebutan negara ora primong ing pangucap kanthi lutaing getih oncat nyawaning para prajurit ing samangki panjenengan kundur dhateng ing Majapahit matur marang Kersa Dalem nek kula mboten ojo salahke aku yen Pasundan tak gawe karang abang tak teni sak jambaning rangkah aku kepengin wangsulan singkang matok ndak kemoho pancen ndak yati serba sukimu sambarang sarwan kanthi pangorbanan tanpa pangorbanan ra kakon oh tumpul aku